Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa denganku di channel YouTube Keluarga Musbab Level pemirsa. Sersek pemirsa, mainane anakku. Mas biasa jenenge bocil. Ini ini charger bulanan nih pemirsa, soalnya ben gak HP ais. Toto iki kendang sek soalnya Mas Santo balik kerja nih pemirsa. Ya wis pokoke paling cepet iki Mas Santo kadang seminggu pisan. Kadang ya ono seminggu mulai karena yang aku yo ada beberapa hal. Nah, gak ada wis pokoke intine mulai nang kono kok ora entuk dhuwit, ndekne mangane piye ngrokoke sedinaku gak cukup nek 100 pemirsa. Wong lanang kuwi wis bayangno mangan sedina ping 3 rokok isek kopi. Ini tak kon oleh. Nek misale gunung orderan, nek misale kendaraane ora orderan dienggo kancane, kadang kan ngono pemirsa. Jare di telepon Pak Bos, terus ana kontrak orderan dadi yo bendang kerja dan kebutuhan belanjaku terus melaku. Oke, coba anu pemirsa, coba Mas Santo wong jalan-jalan gak ono nek nyopir ya gak ono wektu pemirsa nggo jalan-jalan budal wis manasi kendaraan trailer terus muat anu antri nang pelabuhan ya wis. Wah, ketemu. Iki ngonten ngene iki dhewean nek wis gak ono Mas Santo. Lek jenenge bocah sak jojo iki ora iso pemirsa tak jak. Ayo Dek, tak jak ngonten bareng nang ngarep kamera. Gak mesti bocah gelem punya bocah wis dolanan dhewe. Pemirsa. Emoh. Piye? Kan aku gak bisa masak bocah. Ayo Dek tak jak ngonten nang ngarep ngene Dek, ngene ya jenenge bocah pemirsa. Oh sing gede Mas Ale kuwi kadang tak jak ngonten emoh. Saya gak bisa maksa, maksudnya intinya siapapun sing entah anakku, entah siapa, saya tak jak ngonten nek gak gelem saya tidak bisa memaksa. Mana jenenge omah dhewe iki konten iki nek gak ono Mas Santo wis dhewean. Yo saya minta maaf ya. Aku gak iso pemirsa tak paksa anak-anakku. Apane sih? Aduh, apa jenenge? Begitu nek kepeksa terus purek moh aku pemirsa. Cepetnya ya wis ora pemirsa dari usaha keluargaku sapa wae. Bisa saya gak bisa maksa pemirsa yo. Bukane tak pengen apa gak gelem bukane tak cegah untuk tak jak ngonten. Nek pokoknya anggar gelem dijak ngonten ku yo berarti anggar muncul nang kono berarti gelem, nek gak berarti gak mau. Kadang kalau sing Mas Anto kesel tak jak ngonten empos sing gerang apane sing bocah. Sing anak-anak. Wis pokoke ngono pemirsa. Dadi intinya aku ngonten iki yo saya tidak mau memaksakan siapapun ikut ngonten kontenku. Nek gelem yo tak konten, nek gak gelem saya tidak bisa memaksa. Jenenge dipaksa iki gak gelem piye pemirsa. Gak enak kan yo. Terus kegiatan mbok-mbok ini pemirsa. Kita buat sama aku ki lho ketemu lho. Kendaraan. Ini pemirsa masak apa? Aku rumah masak pemirsa. Ser-ser omah. Tak anu dulu. Iya, wis ketemu. Balik nanti. Ini kilo ha.
Ya pemirsa, aku tak lanjut lagi. HP ku entek batune. Ya sik pemirsa yo. Walah, kok gak roh. Bateku karek 40% iku yo ora roh. Berangkat sik pemirsa. Sawah apike cah. Suroyo-royo. Sali main babang tu. Sali babang tu. Wes aku berangkat. Mula sen untuk waki sen kowe sen.
hati-hati ya. Ya. Salim dulu. Duh, gak usah melu, Dek. Ayah Ya, bekerja ya. dadah sih, dadah ya. Ya, dadah sih. Dadah. Ayah kerja. Salim.